maklumun mongko iku den weruhi anal haja utawi temen sedune haji ku layatimu ora sempurna apa haji illa bibir rikotin angin kelawan penjagaan takhrusu kang jaga sapa bidrikoh minal arabi saking wong kang ngeden-ngedeni wong Arab, wong kang tukang meden-medeni wong Arab. Niki lek didelok saka kene niki fitoriki ing dalem dalan. Kang jaga saking wong wedi-wedine wong Arab ing dalem dalan. Berarti pancene biyen niku Arab niku nggih rusuh. Arab niku rusuh mulane Kanjeng Nabi diturunkan karo Gusti Allah wonten Arab. Niki mergone wong Arab niku wonge ganas-ganas. Wong Arab niku wonge rusuh-rusuh, jahat-jahat. Makanya Kanjeng Nabi dijeleh ten mriku. Ora santun wong Arab sampai saiki. Makanya juga wong wedok niku lek awan ora oleh metu mergo gawat-gawat biyen. Nek ketemu karo wong kafir, tapi oleh metu lek bengi. Makanya Kanjeng Nabi dawuh la tamna anna nisaakum ayakhrujna ilal masjid lailan. Kalau waktu bengi jangan dilarang, tapi kalau siang enggak boleh. Kenapa? Kalau siang niku gampang wong akeh usil zaman biyen ten Arab. Lek bengi wong kafir padha turu kabeh. Bahkan sampai bacaan Quran saja dalam sholat ketika malam disuruh mengeraskan krono wong kafir padha turu. Lek siang jangan dikeraskan, disuruh pelan-pelan supaya orang kafir tidak mendengar, sebab kalau mendengar nanti akan memaki-maki tentang Al-Quran, memaki-maki kepada Allah. Makanya melakukan kebaikan kalau nanti mengakibatkan orang memaki-maki ini tidak boleh. Nah, ini penting. Walaupun itu kebaikan kalau nanti berakibat melecehkan agama tidak boleh. Nah, saat ini udele dhewe bengok-bengok yang sehingga melecehkan agama sendiri, dianggap Islam adalah teroris, Islam kekerasan, orang-orang yang tidak bertanggung jawab. Hal itu bisa tercermin dalam hadis Bukhari bahwa kasa'a rajul minal ansor rajulan min kata rajul minal muhajirin rajulan minal ansor. Ono wong lanang sangka muhajirin wong kok Mekah niku nabok bokonge kaum Ansor, berarti kaum Madinah. Lah berarti elek wong Arab ditabok bokong itu penghinaan. Tapi lah dicekel jenggote itu penghormatan. Kalau darah kita kan tidak masalah ditebok bokong ya tidak masalah malahan. Tapi kalau nyekel jenggot, oh ini kelama. Terus akhirnya tukaran, yang sahabat Ansor ngamuk, ya lal Ansor, demi wibawa Ansor. Semua muhajirin juga katakan, ya lal muhajirin, demi muhajirin. Weker. Akhirnya ketemu dengan Rasul, matur pada Rasulullah, si sahabat Ansor ku nuntut untuk dikisos. Wong gur nabok bokone ya dikisos. Rasulullah mengatakan dakwal jahilah, amral muntina. Ngaku-ngakune jahiliyah niku ora usah kok terus-terusno. Makanya pada zaman Rasul itu tidak ada pembanggaan di dalam suku-suku, sudah tidak ada. Di semuanya sama, tapi munculnya suku-suku, munculnya kebanggaan suku dan kabilah itu setelahnya Rasulullah. Bahkan zaman Sayyidina Umar saja masih belum.
walaupun pada waktu itu sudah mulai merasa seperti Tolha, saya gak mungkin akan menjadi khalifah karena bukan keturunan Hashim dan seterusnya ngoten niku anune. Wis, setelahnya itu Abdullah bin Ubay bin Salul mendengar kalau sahabat Muhajirin nabok sahabat Ansar, ngamuk sehingga mengatakan wallahi la ukhrijannal la akhrajannal a'azzu minhal azal la yukhrijannal a'azzu minhal azal. Wong-wong sing mulya-mulya yakni karepe niku sahabat Ansor penduduk Madinah akan mengusir orang-orang yang asor niku orang Madinah, orang Muhajirin. Mulane kali Gusti Allah dijawab walillahil izzatu sing izah niku Gusti Allah, al kafirinal azal. Wong sing azal niku wong kafir. Lalu karena Abdullah bin Ubay bin Salul itu akan membalas, akan mengusir orang-orang Muhajirin, sahabat Umar ngamuk. Sudah Rasulullah, serahkan saya penggal kepalanya. Kanjeng Nabi dawuh li Allah yaqulan nas anna Muhammad qatala ashabah. Jangan nanti dikira Muhammad telah membunuh kepada kawannya, kepada sahabatnya. Ternyata Kanjeng Nabi tidak membunuh pada orang yang jelas kafir dan melecehkan agama dalam rangka menjaga image. Nanti tersebar Muhammad telah membunuh sahabatnya, karena yang namanya Abdullah bin Ubay bin Salul itu yang maca syahadat, mau munafik ngoten niku ya. Nah, walaupun enggak percaya niku, bahkan matinya saja namanya Abdullah bin Ubay bin Salul itu minta surbannya Kanjeng Nabi untuk digunakan bungkus Abdullah bin Ubay bin Salul. Iku di sing kain kafane surbane Kanjeng Nabi, luar biasa. Dan Abdullah bin Ubay bin Salul minta Kanjeng Nabi untuk nyolati pertama kali. Niku Kanjeng Nabi purun budal kali nyolati. Dilingno karo Sayyidina Muhammad, Sayyidina Umar. In tastaghfir lahum aw la tastaghfir lahum sab'ina marrah fala yaghfirullahu lahum. Ya Rasul, panjenengan mintakan ampun sampai 70 kali atau tidak akan diampuni ya Rasul. Jadi Kanjeng Nabi, Sayyidina Umar menyampaikan kepada Rasul berdasarkan ayat Quran yang disampaikan Allah terhadap Rasul. Intastaghfirullah maulata sabilam sab'ina marratan fala yaghfirullahu lahum. Mungkin Kanjeng Nabi punya pahaman lain. Beliau mengatakan sa'azidu ala zalik, tak tambahi Umar lebih dari 70. Niki perhatian umatnya kepada kejuangan Nabi Muhammad kepada umatnya. Baru nang jalan kalau nyolati langsung ditemoni karo malaikat Jibril. La tusalli ala man mata minhum abadah wala takum ala qabri. Ala hadim minhum mata abadah wala takum ala qabri. Muhammad, jangan sekali-kali kau menyolati kepada golongane wong kafir dan jangan kamu mendoakan di kuburannya. Ya balik jengkelang sing ngandani malaikat Jibril menurunkan wahyu niku saking Gusti Allah, berarti sing dawuhi. Lah niki mahalus syahid yang saya sampaikan bahwa dalam menjaga image Kanjeng Nabi rela membiarkan wong munafik yang jelas bikin onar. Ini perlu kita terjemahkan. Kalau memang itu nanti akan mengakibatkan Islam tercoreng di hadapan orang-orang, jangan kau lakukan. Dari situ juga Allah Ta'ala mengatakan la tasubbul ladzina yad'una min dunillah fa yasubbullaha adwan bighairi ilmin. Jangan kamu memaki-maki kepada orang yang menyembah selain Allah, karena mereka akan memaki-maki kepada Allah dengan tanpa dasar ilmu. Mulane jok maca Quran bener banter-banter di awan
Karena nanti mereka akan memaki-maki kepada Al-Quran. Nah dari sini pun juga kita harus bisa menjaga di daerah-daerah kalau memang kita pujian, kita baca Quran mengakibatkan orang itu marah, ya jangan dilakukan. Ngoten lho, ini bahaya ngoten. Wis. Anal hajjal yatimu ila bibidriqatin takhruju minal arabi tariqin dalam jalan walakinil hajju syai'un. Nah, haji niku enggak akan pernah bisa terrealisasikan kecuali ada penjagaan, ada pengawal yang mencegah dari isengnya orang-orang Arab. Tapi haji niku amrun syai'un perkara lain, bukan penjagaan. Ya hajine ya niku khulu'an mana sikakum niku dengan mengambil dengan niat ikhram, terus faman farada binal hajj fala rafasa wala fusuqa wala jidala bil hajj. Terus tawaf falyatufuna bil baitil atiq, sa'ina safa wal marwata min syairillah. Faman hajjal baita wa tamara fala junaha alaihi ayat tawafa bima kanjeng Nabi dawal haji Arafah. Lho niku urusane haji. Wasuluku toriki utawi temen utawi kena digawe khoba gawe mutadak wajah izun rafu kama tufan alaman subi inaba dan tastakmila kena wasuluku toriki kena kayak atop sambal haja wasulukat toriki lan temen setuni ngambah dalan ilal haji ku syai'un sanin syai'un kang nomor suci sanin artinya memang intinya esensinya melakukan perintah Gusti Allah haji niku pertama niat ihram dari mikot, kemudian setelahnya niat ihram dari haji nih, terus wukuf di Arafah, terus mantun wukuf di Arafah kewajiban bukan rukun niku mabit di Musdalifah sik mukhtalaf, mabit dan Mina mukhtalaf, balang jumrah Aqabah muttafaqun alaih, banjak balang jumrah Salasa muttafaqun alaih, terus tawaf ifadah, sa'i dan cukur. Wis mari hajine niku tok hajine. Tapi walaupun haji niku namung niku tok, untuk berangkat perlu ada pengawalan. Kalau dari Indonesia masih butuh modal. Gak enek modal ya modal madil, butuh biaya, gak enek biaya ya biaya, biayaan. Intune golek biaya ya kudu ya sik nyambut gawe butuh aman lan sak penunggalan kan ngoten butuh fulus, gak enek fulus ya mampus. Terus ada pengawalan. Kemudian menempuh perjalanan, jalane kudu aman. Wal qiyamu utawi jumenengi to wal qiyama lan temen sedune jumenengi bil khirasati kalawan jaga alati kang layatimu kang ora sempurna wal haji ila biatlan alati ku syai'un penjagaan yang bisa menyempurnakan haji untuk mengawal keamanan dari niat ihram bil miqat terus berangkat ke tanah Arafah niku ya butuh keamanan, butuh pengawalan. Karena niku tempat yang sepi, tidak ada bangunan, tidak ada permukiman, tidak ada kayak bangunan apa-apa entan-entan. Nah ini kalau zaman dulu masih sepi, sing haji saiki ya butuh pengamanan. Saniki mawon sing wong dablek-dablek ngono kae teko rono wis moro-moro dipoto-foto gak karo-karuan ngono kae ditariki gak ditarik. Gelem ya di meneng-meneng langsung dipoto. Niku wong Arab ngoten niku wong Badui ngoten niku. Zaman nunggu meneng-meneng dikorbuti serban foto plek jahe duit. Niku ten Arafah niku. Terus wa ma'rifatu tariqil aku wala timwal hajju ila biyang kelawan kira sae ku syai'un suci-suci salisun kang nomor 3 berarti ana
pengawalan, menempuh terus haji, terus mengetahui jalannya. Apa itu namanya? Aku menempuh perjalanan. Terus mari kono modale fikih niki. Wa ma'rifatu turukil khirasati utawi to kenek wa ma'rifata turukil khirasati lan temesune ngawerwi pira-pira dalane khirasah wa khiyalaha lan khilai itu rekayasane khirasah wa qawanina halan pira-pira undang-undange khirasah iku syai'un rabiun perkara kang nomor 4 ngene iku tugase fuqaha. Lho niki lho cara mendudukkan teng mriku. Arti asli ini di dalam masalah hukum kenegaraan itu cukup pemerintah karo rakyat. Kalau pemerintahnya ini ahli hukum, ahli fatwa, ya sudah sing memfatwakan hukum adalah pemerintah. Kemudian rakyat melaksanakan wis gak elek tugase fakih gak payu. Gak dibutuhno. Dukate napa? Hukumi masalah urusan pernikahan, urusan apa wong pemerintahane wis gawe undang-undang dan pemerintahane wis pinter fikih wis ngalim ya apa fakih ya. Kira gunane to. Jadi kalau sing maksude fikih niku urusan dunia iki teng mriku. Nah, ngoten. Nah, kalau urusan jual beli lah karena pemerintahan wis dirumusno kayak undang-undang ketat sesuai dengan syariat, sesuai dengan tuntunan lho saiki kali fikih ten napa. Bahkan kalau sudah ditetapkan oleh pemerintah kali fikih bunga-bunga ya apa gak nek gunane. Undang-undang kalau sudah ditetapkan berjalan kamu setuju atau tidak setuju, gak setuju dikantongi ngono ya. Dikurung lho. Berarti kan gak ada gunane lek koyo ngeten iki fikih. Ngoten. Nah niki sing kendaki masalahnya akhirat. Aku masalah din, aku dunia negeriku. Cuman, niki mang untuk mengetahui undang-undang ini butuh ilmu fikih. Lah, biasanya para pemerintah sing ngono ki ora ngerti, akhirnya butuh fikih. Umpama ngerti wis ora usah. Fikih niku wis ora ana gunane ngoten niku. Wis undang-undangno ta. Masalah khat, masalah apa kan ya wis undang-undangi kabeh lha sing pemerintahane wis ngerti kan enggak butuh fakih niku mboten butuh niku ilegal orang yang memaksakan diri. Bahas-bahas masalah pemerintahan sampean sakniki bahas politik gak karu-karuan kalau sudah dihukum ini berjalan enggak ada gunanya. Wa hasilu fanil fikih utawi kesimpulane fan fikih macam fikih iku makrifatu turuki siasah ngaweruhi carane pira-pira dalane ngatur wal khirasah lan carane njaga. Lho niku lho. Arti fikih niku di dalam urusan pemerintahan hanya ilmu yang digunakan untuk mengetahui caranya mengatur negara, mengatur masyarakat, carane njaga masyarakat. Niku. Lah sing mengimplementasikan tentunya negara. Fikih tidak akan ada gunanya kalau memang negara tidak melaksanakan ini yang disebut agama tidak berfungsi kalau tidak didukung dengan kharis, dengan dilindungi oleh kharis niku negara. Tapi negara juga gak mungkin bisa tanpa ada dasar. Gini ku agama, gini ku sing jenenge fikih. Niki waya dulu lan nuduhaken ala zalika ing atase mengkono-mengkono. Waya dulu lan nuduhaken ala zalika ing atase mengkono-mengkono. Niku lho. Makrif asimat ma'fanil fikih ma'rifatu turuki siasah wal khirasah. Apa sing nuduhaken ma hadis ruwiyakan den riwayataken apa ma musnad dan khalirupa hadis musnad. Hadis musnade niki. Hadis musnad hadis marfu yang diriwayatkan isnad sampai pada Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh tegas. La yufti ora awe fatwa
anasa menungso sapa salah satun wong telu angin wong telu sing ngegai fatwa kepada manusia niku guru wong telu. Lah wong telu niku sinten? Nah niki fikih niku ten pundi jajal. Siji amirun pemerintah wong kang mrentahaken. Au makmurun to wong kang den perintah, berarti petugas pemerintahan, hakim dan lain sebagainya. Au mutakalifun utawa wong kang mempersulit diri, merdi-merdi awake, wong kang merdi-merdi. Niki pihak ketiga. Wong ngalim fikih niku pihak ketiga. Dia asline sing berperan mengatur urusan ketertiban niku gur pemerintah, dalam hal ini presiden dan para wakil-wakilnya, yakni makmur-makmur termasuk Kapolda, Kapolres, Kapolsek. Ya ini sing ngatur-ngatur niku temen niku. PN, PA niku perwakilane. Pengadilan negeri, pengadilan agama, pengadilan adat. Wis niku para wakil-wakil ana gubernur, bupati, camat. Niku tok sing berfungsi. Lah, kiai ngaji masalah fikih niku mutakalif. Wong mempersulit diri. Lagi ora digunakno kok. Ora nek gunane dalam masalah niki. Fal amiru mongko utawi kang mrentahaken pemerintahan itu kerajaan iku wal imam presiden. Nah iki. Jadi semuanya apa kata presiden, kata imam. Wal makmuru utawi wong kang den perintah iku naibu gantine presiden. Wal amir wal imam. Pakot kamu lan kadang ana sapa si amir, hum ya amir iku al muftun, wong kang ahli fatwa. Lah imame wis ahli fatwa hebat, ora butuh fakir, ora butuh kiai ya. Wong kiai-kiai sekali pikir rasa diundang napa lho imame wis muftun kok ngali fatwa kabeh wae. Mungkin digunakno lek imame niku gak ahli fatwa ngoten lho. Wal makmur utawi iku wakot kanulan kadang wakot kanulan teman-teman ana sapa se salasah iku humul muftun wong kang awe fatwa. Nek wakot kanulan ana sapa sing umarok iku humul muftun wong kang awe fatwa. Di sing awe fatwa niku sakjane ya umaroke niku pemerintahane presidene. Kerajaane. Lah kemudian wal makmuru tai wong kang den perintah berarti para Kapolda, Kapolres, Kapolsek, terus kodi, hakim, maro gubernur dan seterusnya. Iku naibu gantine imam. Iku perwakilan presiden kabeh niku. Kapolsek niku wakil presiden. Wal mutakalifu tai wong kang merdi-merdi awake ngene ku mang wong kiai sing ngaji fikih. Iku gairu huma saliyane amir lan makmur, bukan pemerintah, bukan wakil. Jadi orang yang hidup di land, di selain lain berarti online. non-land. Wah, wis, wa utawi mutakalif ku alazi wong ya taqalladu kang mengikatkan gandolan sapa si alazi tilkal uhdata mengkono-mengkono janji atau tugas min ghairi hajatin tanpa den butuhaken mempersulit ngene ku ngaji tentang urusan hukum-hukum, hukum bek, hukum kisos, hukum had, wajari kabeh tanpa dibutuhno. Lho kenapa kok dibutuhno nek pemerintah wis cukup wae? Betul. Karenanya waqad kanalan teman-teman ana sapa sahabat radhiyallahu anhum
iku yahtarizuna padha ngreksa sapa sahabat anil fatwa saking fatwa. Mulane sahabat itu lek ditekoki masalah fatwa malah sama menghela. Enggak mau. Katakan sehingga ana apa kelakuan iku yuhilu ngeligeraken. Ngeligeraken iku melimpahkan, bukan melimpah ruah ndak, melimpahkan. Melimpahkan iku memindahkan, mengalihkan. Sapa kula wahidin saben-saben wong siji minhum kang tetep saking sahabat ala sahibi ngatasi kancane wahid. Mulane sampai masing-masing sahabat itu lek ditekoki fatwa teko rono. Pamane kok teko rono. Ibnu Abbas itu ketika ditanya masalah tanyalah kepada Dewi Aisyah di mana beliau yang sangat dekat dengan Rasulullah. Kalau Dewi Aisyah ditanya, tanyalah kepada Ibnu Abbas. Ibnu Abbas itu orang yang alim. Jadi saling melempar. Orang rebutan fatwa ini ora. Nah, karena ajar hukum malah fatwa, ajar hukum malah nar. Sing kendel fatwa ini malah kendel neraka. Ngoten. Wis sakniki panjenengan gegeran masalah bojo. Geger. Terus iki sapora. Kemudian ini menjadi bojo pora. Ini pegatan opora. Sampan fatwakan dengan kiai bagaimanapun tidak bisa mengikat. Tapi kalau difatwakan di pengadilan, tetapkan pegatan kayak surat pegat ya wis lulus. Nah. Nggih to. Nggih. Ngene pertama pernah terjadi niku ono wong rebutan bojo. Sing wong wedok lunga nang luar negeri. Setelahnya di sana agak enak karo bojone wis rada enek. Mergo nang omah wis ora pati ana perkembangane, bojone tukang ngomong, tukang gawe ngono kae. Akhirnya punya gandengan sing padha-padha TKI ini, satu TKW. Akhirnya til padha irenge, sir padha senenge dibungkus saja. Mulih ngurusi surat cerai, menuntut cerai nanging pengadilan. Dalam aturan pengadilan itu setelah menuntut cerai dengan alasan sing lanang enggak tanggung jawab, akhirnya menjatuhkan surat ke suami. Sing suami ora kate megat diarne ae wong bojoku wis ora wasalane diarno surate. Diulangi surat 2 kali. 2 kali enggak datangi juga oleh suami, males. Aku pokok ora megat. Nah, dengan 2 kali berarti dia putuskan oleh hakim cerai. Setelahnya cerai, ada surat nikah, ada surat cerai. Habis iddah meneruskan program rabi maneh man. Akhirnya iki bojone sapa? Sing lanang gak megat. Tapi dengan pemerintah sudah dipegatkan. Akhirnya geger. Tekok nang kiai ini sing guru ngaji fikih tok gak ngerti masalah hukum formal. Lek kowe gak nolak ya sik bojomu. Lek tekok kiai mau jawab kaya ngene iki lho masih bojone ora lek gunane. Gak ada gunanya. Wong sik kono formale kaya ngoten kok Mulane kalau menurut saya itu sebenarnya hakim ya sudah. Kalau sudah diputuskan oleh hakim maka putuslah pernikahan yang pertama. Kalau nggak terima itu ada masa renggang kasasi sebelum 14 hari. Tapi dikomono di kasasi yang menang ya ora enek gunane mergo bojone wis ora seneng nek ngono. Lho ngeten iki lho. Dan iki artinya kementakut pada kiai kan gak enek gunane lho. Karena apa? Kiai ngarani gurung gak putus lho wong hakim wis netekan putus kok. Wah, seduwe hanu wis ngoten lho. Ya, seperti pertanahan misalnya juga geger tanah terus masalahnya itu enggak sah. Enggak sah oleh wis ada sertifikat itu namanya iki.
Lho. Nah nih, wa kanulan ana sapa sahabat iku layak tarizuna ora padha ngreksa sapa sahabat ya suilu dalem mari kalane den tekoki sapa sahabat an ilmil Quran. Tapi lek ditekoki masalah ilmu Quran. Wa tariqil akhirah carane ibadah, carane menuju akhirat. Wa fi ya niku gak pernah njegrek apa gak jogo, semuanya mau tekoki urusan akhirat, carane ibadah gelem jawab. Tapi lek urusan hukum-hukum ngoten niku gak gelem, mergo pemarana geger. Nggih, kan ora ono geger ta nanti niku menung wis ana senangane kene wis nang Pak Lurah ae, semono wae penak wis gak usah kiai-kiai melok-melok ngono. Karena ketika ikut-ikut terus mari ngoten berbeda pendapat di dalam mazhab, wah itu nanti jadi rame, gak ono gunane. Pernah terjadi seorang yang mengambil anak mutabani, mumpu anak, karena orang duwe anak. Terus akhirnya telah nyamumpu anak, ketika akan mati, si urip mereka ngomongke tanah iki, omah iki bagian sampean wis dikekno sing dipek niku mutabanani. Wis nek ngoten tok. Wis dikekno. Terus kan di dalam masyarakat kita kata memberikan ya semek muni kutok toh. Gak ada jalannya kopet dikosongkan semuanya kan gak enek. Gak koyo kita fikih ngoten. Akhirnya setelahnya mati dituntut karo ponakan-ponakane kan ini ya. Nah, ngarani lek hibahi gak sah, mergo hanya ijab kabul ora enek kopet. Ora enek takliyah. Lah sing dipek anak niku ya nyeluk kiai. Nyeluk kiai menurut A'immatu Salasah masuk Imam Malik hibah niku gak kudu kopet, cukup dengan ijab kabul. Lek cara Imam Syafi'i kan lazimnya dengan kopet. Lah iki geger dhewe malian cara A'immatu Salasah niki sah, cara Imam Syafi'i gak sah, sapa ngate mutusi. Enggak bisa ya iso mutusi piye? Ya tekoan nang pemerintah kono nanti ini. Lah nek pemerintahan gak enek apa tuh sertifikatnya enggak. Lah terus mengambil anak itu anak disertifikatkan enggak? Mergo enek sertifikat anak. Lah kok lek disertifikatkan anak itu nanti akan mendapatkan sepertiga, ngono lho ya. Niku undang-undang menang niku bisa. Lho iki lho, artinya fikih niku mutakallif. Wa fi ba'di riwayat lan iku tetep ing dalem setengah pira-pira riwayat badal al mutakallif al murai utai lafat al murai. Nah, di malah justru lek dalam riwayat liya fakih niku wong riya, mergo apa wong pamer golek bondo niku. Lho kenapa golek bondo lek wis dicukupi kok sik golek sik kowe bahas barang niku padha karo lawyer niku lho. Karena apa fa inna man moko temesune wong takol ladakang ngalungi sapa man khatar fatwa ing bahayane fatwa padahal wa hali utaiman iku ghairu muta'ayyinin ora dadi tertentu lil hajati maring kebutuhan fala yaksidu mengko ora nejo sapa man bi kelawan takollut illa talabal jahmi golek pangkat wal malan bondo. Jadi saiki orang yang terjun di dalam fatwa padahal enggak dibutuhkan, enggak keharusan. Nah, pemerintah wis nyukupi ora tanpa kamu sudah bisa. Kok orang itu menjatuhkan diri di dalam masalah fatwa. Berarti tujuannya kurang golek pangkat utawa bondo. Nah, ngeten. Cuman fa in kulta, lek sampean teko saiki. Hadza in istaqama lakah. Hadza utai perkara kang hadir rupane ini istaqama laka fi amril jirokah. Ini istaqama lamun dadi jejeg laka kedhe sira fi ahkamil jirokhati ing dalem hukum jirokah wal hudud wal hurumat wa faslul husumat. Ngeten
ini stakoma lamun dadi jejeg laka kedue sira apa fi ahkamil jirahat pira-pira hukum jirahat nyatoni kejahatan. Ana apa nyatoni niku lek basane napa pidana melukai wal hudud wal hormat lan perdata di jirahat pidana wal hudud lan pira-pira had wal hormat wa faslil khusumati lan mutusken persengketaan falayasaki mumokora dadi jejeg fi ma ing dalam perkara yastamilu kang mengku alaihi ngatasin ma apa rubul ibadat falayasaki mumokora ngeten mengkasimu ora jejeg kedue sira apa fima perkara yastamilu kang mengko alai ngatasi mamporubul ibadat seperempat ibadat minasyam wa salat wala fima lan ora jejeg apa perkara yastamilu kang mengko alai ngatasi mamporubul adat minal muamalat sangkan nyambut gawe mimbayanil halal wal haram. Lah sakniki ra sampean teko bener kalau pemerintahan sudah istiqomah sudah lurus di dalam masalah jirohat, masalah kisos. Jirohat itu masalah kisos atau kejahatan. Kemudian kejahatan di dalam ya melukai. Wal hudud masalah hadus zina, hadus sariko semuanya sudah dilaksanakan. Wal horomat hukum perdata sudah resmi sudah teratur. Fasl khusumat cara menyelesaikan persengketaan sudah terjadi. Tapi kan nggak bisa cukup bagi kamu belum resmi belum bisa sempurna di dalam masalah rubuul ibadah yaitu tentang sholat. Iki ya butuh fikih, poso ya butuh fikih. Oh sholat itu siam butuh fikih. Dan juga rubul adat termasuk muamalah, akad jual beli, akad pinjam, hutang, piutang, riba. Dia butuh fikih, yakni menjelaskan yang halal dan haram. Nah ini bagaimana kok kamu masih tetap mengatakan fikih itu enggak dibutuhkan, fikih itu hukum dunia. Padahal itu kan juga butuh fikih. Oh jawabnya, ini. Faklam ngerti sirole. Ini. Lek kowe tekok ngono tak jawab faklam. Anna akrobama temen sedune luwih parek-pareke perkara yatakalamu kang bicara sapa al-faqih ing dalem minal amal nyatane pira-pira amal alati kang ya kang utawi amal iku amalul akhirah iku salah satu ngerti yo wong faqih yang dibicarakan faqih atau ya pembicaraannya faqih tentang amal akhirat niku namung ngono telu. Lek sing urusan nopo fasul khusumah had kisos pidana perdata ini urusan dunia. Sing dibicarakan soal fakih sing hubungan langsung sing hubungan dengan akhirat itu gur telu. Satu salah satu bani al-Islam masalah Islam ini urusane fikih. Nomor loro wasolah urusane salat wasakah salat karo zakat. Nomor telu wal halal wal haram urusan halal haram niki urusane fikih sing urusane hubungane karo akhirat namung niku telu tok. Terus telu niku tok sing dibahas fikih niki urusan dunia bukan urusan akhirat pisan. Kenapa? Fa idza ta'amalta mongko dalem mari kalane gelem ngangen-ngangen sira muntahana dzaril faqih ing katok-katoke pengangen-ngangane fikih fi dalam salasa ketika panjenengan bahas fikih melihat dari konsepnya tiga hal tersebut yaitu masalah Islam, salat, zakat, halal haram niku lek sing dibahas fikih niku napa iku alim tamoko ngerti sira bi alim ta ngerti sira annahu ing temen sedune fikih iku la yujawisu iku la yujawisu ora yujaru
Layu jawisu nggih. Mongko layu jaru kurang anune, waune. Layu jawisu ora ngliwati sapa sifake kudu dunya. Umpama bicara soal zakat, bicara soal salat, berbicara soal halal haram, bicara soal Islam, itu tidak sampai melewati batas-batas dunia ilal akhirah. Sing dibahas ya urusan dunia. Wa idza araftalan dalam marikalan ngerti sira. Hadza in kun la yajawizu hududan dunya ilal akhirah. Kalau bahas perlu kiai yang dibahas hanya urusan dunia. Salat itu sing dibahas itu urusane dunia. Pokok sing penting netepi syarat rukun. Iku wis sah senajan toh dia lengah sama sekali mulai dari awal sampai akhir ora eling salat. Kecuali hanya takbiratul ihram tok niku cara fikih pun sah ngoten tok. Padahal kaya ngoten niku gak ada manfaatin di akhirat salat kaya ngoten niku. Fikih gak bahas masalah niku. Kalau bahas masalah khusyuk kundur itu bukan fannya fikih. Kalau memang fikih berbicara itu berarti masuk dalam fannya orang lain. Wasab. Fikih urusannya sah enggak ngeten tok. Islam pokok mengucapkan kalimat syahadat dengan lisan sudah tidak boleh dibunuh, sudah tidak boleh dirampas hartanya. Niku tok fikih. Sedangkan kata-katanya niku ngomongin niku benar untuk melindungi harta dan nyawa atau memang ikhlas enggak, itu urusan akhirat. Itu tuh urusan fikih. Lha begini ku dijogone tok ngoten niku. Ngoten. Mulane diarani fikih niku ilmu dunya. Salate sah ngoten tok ngene. Apa lek sah niku terus tembus di akhirat ora mesti. Urusan akhirat gak masalah sah tidaknya, tapi urusannya khusyuk apa ora, hadir ora, ikhlas apa ora kan ngoten to. Lho niku wong manam yaksa bisa lati faya ila lukubati asra wong sing salat gak khusyuk lebih cedhek gelis nang lebih gelis disiksa. Lek fikih ya wis sah ya wis suci saka hadas, suci saka najis, wis sah, mek sahnya tok. Untuk diterima enggak fikih bukan wilayahmu ngoten lho. Berarti urusannya sah lolos di dunia, akhirat enggak mau tahu. Wong kalimat syahadat jangan dibunuh. Lah iki selamat enggak? Di dunia selamat. Di akhirat harta sudah enggak ada gunanya. Lah selamat apa ora? Ini kembali kepada lisanul qalbi, kembali kepada asrarul qalbi, kembali ikhlasul qalbi. Lah iku kudu urusane fikih. Ngoten lho sing dimaksudaken fikih niku urusan dunya. Tapi terus bukan berarti kita enggak mempelajari. Nek dunya niku kudu tata dhisik, tapi aja fikih tok. Fikih niku nang dunya tok, ngoten lho. Zakat panjenengan duwe duit pirang-pirang nisab kurang 1 tahun dikekno bojone kabeh. Niki 1 tahun kurang 2 dina dikekno bojone kabeh. Engko terus mari ngono wis anu sesuk dijaluk maneh. Ora wajib zakat. Niku selamat di dunya, di akhirat apa selamat. Oh. Yo iki kadang-kadang pinteran fikih niku mari ngoten zakat fitrah niku lho. Zakat fitrah niku mare kena sampean ayo mengko terus tapi kekno anu kae bangunan kae. Lah iku padha wae di akhirat gak iso niku. Di dunya iso wong iku fakir miskin, tapi kenyataane maksud di atine ngurang ngono iki urusane akhirat. Engko nek dijawab fikih niku urusane wis sah ngono tok ya wis sah ngono. Tapi apa ya kita akan tega kaya ngoten. Zakat fitrah mawon, gak usah sembahyang. Zakat fitrah kuwi zakaton kene. Iki zakat nang kene. 3 kilo terus akhirnya zakatnya 3 kilo di sini kita kan zakat kiri nih zakatnya ini sampai mubeng akhirnya lunas kabeh gak wajib zakat terus zakat kabeh tuh bisa ini fikih. Tapi kalau kamu punya hati yang semacam itu urusan diterima enggak kowe yang helah ngono lho
Niki lho fikih sing abdor yang madoroti. Pun niki amal Islam iki tinjuane yang dibahas fikih di dalam urusan akhirat niku ana 3 Islam, terus sholat, zakat, halal haram. Dan itu akan dibahas wilayah fikih dalam 3 hal niki hanya sebatas dunya tok. Islam, ya Islam di dunya tok. Urusan Islam di akhirat. Ini komandan urung mesti gitu ya. Ini kita urusan fikih. Lah wong gak maca syahadat di dalam publik tapi hati ini tetap maca syahadat ini tetap kafir hukum fikih karena nggak ada bukti tapi kan akhirat muslim iki mukmin. Pun wonten sang letaken